Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Shadaqallahu alazim wa shadaqa rasulul karim. Saderengipun kawula lajengaken ingkang tenjawi Ibu mireng swanten kula mboten, Bu? Alhamdulillah saya semangat. Nggih. Awet nggih sanjange napa? Derek-derek niku kan kula tiyang alusan ngono lho. Neng sanes makhluk halus. Kula anggere napa ngomong kalih istri kula ngoten nggih dadak bulan baleni turene nek ngomong indik. Kula sing ngomong indik napa sing trouble istri kula kirangan. Nggih. Nggih kita lajengaken Bapak Ibu, alhamdulillah mboten wonten nggih perkawis ingkang pantes kawula aturaken kajawi nggih menika raos syukur kawula pangsami dumateng Allah Subhanahu wa taala. Awit Allah Subhanahu wa taala menika nggadahi sifat Ar-Rahman Ar-Rahim, pengasih dan penyayang. Dipun ngendikaken wonten ing setunggalipun hadis, kasih sayangipun Gusti Allah dumateng kawulanipun, dumateng kawula pangsami. Lah niku 70 kali sayangnya ibu kepada anak. Jadi ibu kalih putranipun niku nggih. Nek kaitan kasih sayang niku wis mboten saged dipaido. Kalau selaku bapak mawon lah niku nek ngerti anake loro ngoten niku nggih melu sedih. Jadi setelahipun nggih kaya pripun nggih nek esah ya sing lara wong tuane wae, bapake wae. Mangane anake ngoten lho. Lah niku kasih sayang orang tua kepada anak ya. Khususipun ibu kepada anaknya nggih. Niku luar biasa. Napa melih Gusti Allah niku dipun ngendikaken 70 kali sayangnya ibu kepada anak ketika Allah Subhanahu wa taala menika nggih menampakkan kasih sayang kepada hamba-hambanya. Inilah Bapak Ibu ingkang dipunlakan Allah Ta'ala terkadang kalau pangsami ngerasakan panggesangan ten alam donya nika terkadang berliku-liku, terkadang penuh halangan rintangan, kadang diuji ngono, diuji ngene, diuji bondone kurang, kadang diuji sedereke utawi keluargane dipun timbali dening Gusti Allah lan sanes-sanesipun sekalian. Nah, niku mboten ateges Gusti Allah niku mboten pirsa, tidak ada daun yang gugur kecuali atas izin atau kehendak dari Allah Ta'ala. Dados sak cilik-cilike perkawis ten alam donya menika niku mboten mlampah sak geleme dhewe. Sak cilik-cilike
Terus hadirin sekalian, boleh-boleh saja nggih. Nek gadai napa rezeki ingkang kathah arep healing ten Tawangmangu napa healing ten pundi angsal mawon. Nah niku memang bagianmu di dunia. Nah, anangnya hadirin ingkang dipun garis bawahi yang pertama disampaikan adalah carilah pahala negeri akhirat dengan apa yang Allah karuniakan kepadamu. Nah, niku. Kemudian nek kowe meh rono rene dengan hartamu ya halal-halal saja ndak apa-apa. Ananging koron nah, jawabipun napa sekalian bahwasanya ala ilmin indi. Ini adalah karena ilmu yang ada padaku. Jadi kowe rasa melu campur aku ngene ora mergo ora enek urusane karo kowe, ora enek urusane karo agamamu. Iki karena kepandaian bisa gelem-gelemku to. Nah, mila nek wong wis ngomong ya sak gelem-gelemku lho, lan iki malah bahaya. Tegas dia meniadakan Allah SWT secara tidak langsung. Mila Bapak Ibu ingkang dipun Allah taala kados pundi sikap kula panjenengan sami nalika pikantuk napa mawon ingkang Allah taala paringaken dumateng kula sami lan niki dipun saluraken nggih menika dumateng kasaeyan. Pemberian Allah sibuk dengan karunia yang Allah berikan tapi lali ngibadahi. Nah, niki termasuk korun niki wau ingkang kesalahan yang dibuatnya. Boten terletak pada sugih ananging terletak pada bagaimana dia menyikapi niki wau.
60-70 tahun kemawon sekalian nggih. Nah, niku ketika diparingi harta yang melimpah niku men terbatas, untuk menggunakan terbatas. Ning nek ten swarga, lah niku kenikmatan yang tidak ada henti, tidak ada batasnya. Ketika makan tidak pernah kenyang, tidak pernah buang air besar ataupun buang air kecil. Ya, kemudian ketika jari telunjuk ini dikeluarkan di dunia sekalian, matahari redup karena sinarnya ini kalah terang. Ya, ketika penghuni surga, bidadari surga ini meludah ke lautan, maka lautan menjadi manis. Ketika seseorang ini melihat gapurane istana surga, nembe gapura, niku ndomblong 40 tahun sekalian. Berarti saking indah ini Pak. Lan boten genti-genti model niku. Niku 500 tahun bisa menikmati kenikmatan dalam surga daripada orang-orang kaya. Ketika orang miskin ini sabar dengan kemiskinannya. Neng jamaah mriki nek misal ditari pilih dadi wong miskin sing sabar napa wong sugih? Pilih lebih dulu masuk surga niku wau. Nah, Bapak Ibu ingkang dipunlaken Allah taala dan iki kados dengan menyikapi nggih napa-napa ingkang kaula sami lampahi itu adalah kehendak dari Allah taala nggih. Dadi mboten mlaku dhewe ngoten lho sekalian. Itu Allah SWT yang memberikan dan itu insya Allah baik untuk kula jenengan ya. Ketika diberi kebahagiaan bersyukur, ketika diberi kesusahan bersabar. Nah, itu berarti hadirin sikap kula jenengan sampun leres. Mila hadirin ingkang dipun taala, nah niki ten alam dunya 60-70 tahun kula jenengan dipun tuntut kesabaranipun nggih, rada ngampet sithik dalam rangka untuk mendapatkan kebahagiaan yang sebenarnya yang tidak akan pernah lagi kita mendapatkan kesusahan atau kesedihan sekalian. Nah, Bapak Ibu ingkang dipun Allah taala, lan sekedhik badhe kula cerasaken dalam rangka niki wau nggih. Dados kawula nah, niku ten Pakistan niku memang dalam rangka untuk belajar amal agama. Niki benten nggih. Ketika kita belajar ilmu agama, nah, belajar fikih, belajar lan sanes-sanesipun, nah menika rujukan biasanya pun Indonesia ten Yaman, Makkah, Madinah dan sebagainya. Neng niki memang belajar prakteknya sekalian. Nah, napa kok ten mriko ten Pakistan niku? Nah, karena di sana Ibu Bapak Ibu sekalian, itu kebesaran Allah. Nah, niku telah Allah wujudkan sekalian. Jadi nek ningali napa sekalian, kula ten mriko niku. Truk-truk niku sekalian. Nek ten Indonesia niku tulisannya napa Pak Yoi? Nah, nyeleneh-nyeleneh lho nggih. Doa ibu nanti. Pak Wakit biasanya pun enten sing rada nyeleneh dipoto biasanya. Doa ibu kutunggu janda. Enten meleh wah wis kula dhewe nggih rada ora penak ngoten nggih maca ngoten niku. Lajeng kula aturke nggih mboten tegel kula. Nek ten mriko sekalian niku tulisane Masya Allah. Niku ajiben niku Pak. Enten omah sing rada apik ngoten niku, nggih. Niku nggih tulisannya sami, Masya Allah. Ajeng kula foto ning pas mboten betul HP kula nggih. Ajeng kula mesti nggih bukti ngoten lho. Artinya berarti niku atas izin Allah nggih, mboten kanggo. Nah, jadi ini ada karena kehendak Allah. Nah, jadi aku duwe truk kasarane iki atas izin dari Allah. Aku duwe omah iki Masya Allah ini karena kehendak dari Allah. Jadi kebesaran dirinya memang ditiadakan sekalian, diwujudkan kebesaran Allah SWT. Nah, ketika kami orang-orang dari luar, termasuk anggota Indonesia, terus hampir sekitar 200 negara niku sekalian ten mriko niku. Nah, itu kurang lebih sekitar 6.000 sampai 7.000 orang.
Itu memang belajar untuk mewujudkan kebesaran Allah, satu dengan diantaranya dengan banyak bicara, dengan kita ini banyak berdakwah menyampaikan agama. Nah, aji peten riko sekalian, ketika kita dakwah belajar dakwah menyampaikan agama dan pasar-pasar, dan toko-toko, mereka mau mendengarkan dengan tawajuh, dengan sungguh-sungguh. Jadi enten tiang cukur, nonton niku nyukuran nggih mandek ngrungokke dakwahe kula jenengan rencang-rencang ten mriku. Enten wong dodolan, nggih wong bakul nembe transaksi. Kula kalih rencang-rencang napa silaturahmi ten nggih ten pasar-pasar ten toko-toko niku. Niku nggih transaksine mandek sik ngrungokne dakwahe kula niku, Pak. Coba dipraktekne ten mriki ngoten kinten-kinten mriku. Dadi Pak Jojo biasanya loper sendal nyoba dakwah Pak Jojo. Nah, enten mriki diamuk utawa ditapuk sendal malah nih Pak. Enggak dianggap ganggu. Nah, nek ten mriko memang senajan to nggih dereng saged nglampahi, dereng saged nindakake. Niku tapi menyadari itu adalah sesuatu hal yang penting dan saya mengakui meskipun saya belum bisa beramal. Kasarannya ngoten niku. Nah, termasuk sekalian ketika kami di sana niku, nah itu kami dijamu istilahipun kaitan keperluan-keperluan makan minum dan sebagainya niku ditanggung oleh mereka. Padahal jumlah tamu niku sekitar 6.000 7.000. Lan mboten sak-sak ya sekalian. Nek ten mriki niku memang awake mungkin nggih kurang lebih sami Pak. Mereka nggih daging. Makanan pokoknya niku daging. Jadi hari-hari niku daging. Jadi nek teng mriki bangsane nek teng peng mboten enten mriku balung niku ming mboten payu teng mriku, jeroan mboten payu. Ya, jadi nek korban barang niku jeroan niku dibuat termasuk sikil-sikil barang itu dibuat. Saking kayak tiap rumah niku korban dek wingi niku hampir mengadakan sendiri, tapi nggih ditandangi piyambak. Jadi misalnya mriki ngene Pak Jojo mbeleh, yo mbeleh tandangi dhewe ora enek panitia. Oke ngene Pak Jawi ngene nggih. Korban yo korban dhewe dadi kaya mbeleh kaya bokdo Idul Fitri nika wae. Ning mriki ayam nggih. Lah mbeleh pitik dhewe-dhewe. Nah, nek mriki nggih mbeleh sapi, misal sapi nggih sapi sak keluarga ngoten niku ditandangi piyambak. Nah, mungkin wedhus ya wedhus tandangi piyambak ngoten niku. Mungkin didum-dumke. Jadi didumke nggih didumke dhewe. Jadi ya sak geleme sing di omah niku. Jadi ngantek numpuk-numpuk lah kasarannya kaitannya daging. Dan ketika memang hari-hari memang mame daging. Nah, nek kula hitungke ngoten nggih, ketika kami dijamu sekali makan itu nggih kirang langkung 40.000 50.000 nggih telah. Tak wong nggih. Jadi kaya misal lawuke mawon nek ten mriki sate ngoten nggih 30.000. Nggih to sakniki nggih 20.000 napa 30.000. Nggih, dereng mengke nasine. Dereng mengke menika minume susu. Arab nggih sami nggih. Kadose nggih sami nggih. Menika namine cai. Jadi susu mengke dicampuri teh ngoten niku. Ya, mengke enten malih jenenge dai, Bu. Dai niku susu yang difermentasikan. Nek ten mriki nggih yogurt. Nek ten mriki nggih kadose nggih kaya dienggo lalapan tok ngoten niku. Dadi yogurt niku mung kaya nggo lalapan. Dadi nggih enek dagingnya enek nggih sego komplit, minume susu, kemudian enten jaine niku wau, yogurte niku wau nek dihitunge nggih 40.000 50.000 tak kira nggih telas. Peng 3 kali makan. Jadi wis kira-kira nggih 150.000 sekali makan. Jumlah tamu nih 6.000 sampai 7.000 orang. Nah, dihitungke sekali makan niku nggih tak kira 1 miliar nggih telas niku. Kok ngendi nggih wallahu alam. Kula enten sederek-sederek termasuk Ustaz Khalis Tanglet niku nggih mboten dikek ngerti. Insyaallah ini dari Allah wonten mawon. Mungkin mboten wonten mboten purun disebutke. Nah, itulah hadirin sekalian ingkang dipun Allah taala niki belajar kados pundi kebaikan-kebaikan ingkang kawula pikantuk teng mriku nika sesaged-saged dipun amalaken dipun praktekaken teng mriki. Bahasanya agama niku kan ada 5 poin nggih. Imaniyah, ubudiyah, muamalah, muasyarah dan akhlak. Imaniyah kados pundi kebesaran Allah niku dipun wujudaken. Dados meniadakan diri kita sekalian. Aku ra iso apa-apa. Apa-apa yang terjadi pada diri saya, aku iso ngene, aku iso nyambut gawe,
aku duwe anak, ini semuanya adalah kehendak pemberian dari Allah Ta'ala, saya tidak bisa apa-apa. Dan itu senantiasa diwujudkan. Kemudian ubudiyah kita, termasuk mereka sholat jamaah niku bagi mereka kaum laki-laki niku wajib ten masjid. Meskipun telat niku nggih ten masjid. Nah, wajibnya nggih niku sekalian. Nah niki nggih sesaged-saged nggih dipun tiru niki. Kemudian muamalah muasyarah. Muamalah niku kados pundi? Kegiatan apa istilahipun kita berbisnis, kita bekerja, kita lah niku ampun ngantos merugikan yang lain. Nek ade dadi bawahan ya kados pundi atasan kula jenengan seneng kita berikan pelayanan yang terbaik untuk bos kita. Nek ade dadi bos nggih kados pundi anak buah niki yo seneng istilahipun saling memberikan hak dan kewajiban niku segala. Tidak ada istilahipun istilah saling mendolimi niku wae. Kemudian muamalah muasyarah bagaimana hubungan kita dengan tetangga, dengan masyarakat niku nggih dipun jagi, nggih dipun perbaiki, ampun ngantos saling menyakiti ya sekalian. Riba yang paling besar, riba yang paling buruk adalah ketika dia ini menjatuhkan harga diri saudara muslimnya. Ngelek-elek sedulure niku wah riba sing paling elek niku sekalian. Jadi ampun ngantos kula jenengan pisan-pisan ngelek-elek utawi merendahkan saudara muslim kita. Nek esok aib niku dipun tutup, dipun sembunyikan. Barang siapa yang dia menutup aib saudaranya, maka Allah akan menutup aibnya di dunia dan di akhirat. Ten donya nggih ditutupi kali Gusti Allah, ten akhirat nggih ditutupi kali Gusti Allah. Ketika kalau dengan ini nutupi aib atau keburukan saudara kita. Kemudian muamalah masyarakat dan akhlak. Nah, ini akhlak. Kita tunjukkan akhlak yang terbaik, baik kepada sesama muslim ataupun kepada non muslim ya. Sehingga dulu sahabat niku hadirin sekalian ketika datang ke suatu kota, ini kehadirannya ditunggu-tunggu sekalian. Kenapa? Karena sahabat ketika datang ini membawakan keadilan, membawakan kebijaksanaan, sehingga raja-raja yang zalim, okay, Romawi Persia dengan kebijakan yang ngerugikke wong cilik. Nah, ini ketika datang sahabat niki meskipun belum masuk Islam, tapi ditunggu-tunggu oleh orang-orang yang didatangi niku sekalian. Nah, Bapak Ibu ingkang dipunmuliakan Allah Taala, nggih. Kawula nggih ngaturaken agunging panuwun, matur suwun sanget kanthi doanipun panjenengan kula saged dugi tanah air melih kanthi slamet, kanthi lancar. Nggih, perjalanan nggih kirang langkung 6 jam kok dari Indonesia niku wae. Nah, nek mantuke niku sing rada napa istilahé perjalanan membutuhkan waktu ten sepur niku untuk menuju ke bandara niku kurang lebih 21 jam kok. Jadi neng dhuwur sepur niku 21 jam niku nggih rada kemenggian. Pun miduk niku tesih kaya teng dhuwur sepur niku. Nah, dadi tesih gobrak-gobrak niku. Nah, niku alhamdulillah tapi nggih lancar nggih alhamdulillah. Nah, mila monggo sareng-sareng sekalian napa ingkang kalau pikanto insyaallah kula nggih berusaha kados pundi dipun amalaken wonten mriki imaniyah, kemudian ibadah akhlak insyaallah sareng-sareng dipun wujudaken wonten ing masjid kula njenengan ten niki. Nggih apabila mekaten Bapak Ibu ingkang dipun Allah taala sekedhik menika ingkang saged kula aturaken enten manfaatanipun, enten leresipun lan kesaenan niku mutlak saking Allah taala lan menawi wonten kekeliruan, wonten kesalahan kelentak-lentunipun atur kula niku saking kekirangan dan kelemahan kula nyuwun dipun ikhlaskan. Kanthi napa tutuping ngatur billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.